Gelah. Aran sikik, Nduk. Iya ya, Mak. Heeh. Didem pikire sikik. Iya ya, Heeh. Nih, men do lungguh sik. ya sidene akeh ya, Mak. Akeh. Ya. Hasbunallah wal ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wallah Kanggo
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya Nduk. Iya mak. Dene awake dhewe sak kanca saka Ngayogyakarta bisa sowan. Iya mak, sowan ana ngendi? Sowan ana ing ya kuwi dusun Sanan, Desa Sukorejo, Kecamatan Gedangsari, Kabupaten Trenggalek. Lho. Gandusari. Heeh. Iya mak. Gandusari kecamatane. Iya. Ya ana keluputane warga masyarakat kene, kula pribadi ya nyuwun pangapunten. Iya mak. Amarga awake dhewe iki ya wong yoja dene kok bisa sowan ana papan kene. Iya mak, mesti gagrake ya beda. Beda. Gagrake tetep beda. Iya mak. Heeh. Sowan ngene daleme Bapak Suminto. Bapak Suminto. Iya, ngene Bu Yayu. Iya. Iki acarane apa to mak? Ndhaupke putrane. Oh, ndhaupke putrane. Heeh. Tak wacane sik, ya kuwi Mbak Marita Sukma Dewi. Mbak Sukma. Mbak Marita Sukma Dewi. Dhaup kelawan Ya kuwi Mas Ahmad Bukhari. oh, Ya kuwi saka ngendi? Ya saka kiwa tengen kene. oh, Saka kiwa tengen kene. iya. Ya sing baku dongane wae ya mak. Dongane wae. Pokoke nggone dhaup Mbak Mita lan Mas Ahmad. Heeh. Muga-muga bisa samawa, sakinah mawaddah warahmah. Allahumma Amin. heeh. Nggone ngenengke pernikahan iki mongko mak Bapak Suminto kuwi ora sithik nggone ragat. Oh iya. Nganti ngrawuhke kanca-kanca penabuh semene akeh saka Ngayogyakarta. Iya. Lah nek kowe Nah, aku mono wong dalang tiban. dalang tiban kepiye? Ya ora ya sing baku ki awake dhewe kudu didhawuh. Apa sing dadi dawuhe Bapak Suminto? Iya. Heeh, muga-muga ya Bapak Suminto dipun paringi sehat walafiat. Nggone ngenengke utawa duwe hajat mantu putrane iki ya sing digadang-gadang Bapak Suminto ki Mbak Sukma ki sesuk gek ndangon duwe anak. Dadi ki Pak Suminto ki ben ngemban putu ngono lho. Iya, Allahumma. Amin. Paringi sehat walafiat. Iya. Ya. Iki kanca-kanca Kanca saka Ngayogyakarta jenenge apa mbuh lali aku mau. ya sing baku awake dhewe ya kudu didhawuh Ngalar budi ngasah kadewasan. ya nduk ya awake dhewe sing arep dipamerke apa mongko piyai-piyai kene Trenggalek ki piyai dalang ki apik-apik kabeh. Oh iya mak. Piyai apik kabeh, dasare ya sabetane apik, mentale ya apik. Ata wecanane ya apik, dasare ya suluke ya apik. Iya. Ya sing baku awake dhewe nggo sedap-sedap rasa ngono, Nduk. Iya. Sedap-sedap rasa. Pamane samdina ki ledahar ki dahar jangan bayung. Ki disambi nganggo jangan cipir. Oh iya mak. Iya. Ya, iki ora dhewe kanca-kanca laras manunggal. Iya. Laras manunggal. Heeh. Dasare nggawa sinden cacahe ana 5. 5. Wis ora asing meneh. Ora sing ning YouTube. oh ning YouTube. Iki ana ya sebagian ana kanca-kanca Candha Birawa lan kanca-kanca warga laras lan ana uga kanca-kanca lar mandaya. Iya mak. Ya, pokoke ya mugi-mugi iki kanca-kanca laras manunggal iki iso kompak. Heeh, wong mangkat bareng. Iya. Saka omah mangkat bareng mesake sing ning Prambanan. Mergane ngopo mak? Sing ning Prambanan mau len nyegat bis iki. Kang Sene iki jam 7 iki. Bise iki le teko jam 10. Heeh ya. Ana sindene ya sing ngenteni ngasih ngogok-ogok. Piye Mas, iki kok bise ra teko-teko Mas? Heeh. Kayak maka dodok.
karo mangan bubur. Ya ora apa-apa ya. Heeh, kisah-kisahe kanca-kanca seniman iya ngono kuwi kok. Heeh. Heeh. Ya, iki kancane Kancane ana Mbak Tatin. Mbak Tatin. Sing kondang kaloka kae. Iya. Iki awake dhewe gandul Mbak Tatin. Oh. Tegese gandul. Iki sing jawab aku Mbak Tatin utawa garwane. Garwane sapa? Mas Tulus no. Ae sing asta kendang. Oh. Dadi engko ya aja ngarani oke-oke. Iya Mang. Karo sapa bintang tamune? Kalih Widi Garing Wonosaba. Oh, Widi Garing Wonosaba. Iki mongko ya ora bayaran Widi Garing nek jawab. Kok iso? Heeh. Wingi dilalai ya pas bel-belan karo aku. Di kowe gelem ora tak bayar tak janeng tergalek. Siap ngono. Tulus langsung joget. Hi. Ya ora apa-apa, ya ora Mas Tulus wong meradah kok. Ya. Dijumenengke sapa? Mas Widi Gareng. Nganggo apa? Wah iki nganggo ciri khase cara Wonosaba. Apa? Jogetan blendrong Wonosaba. Oh, ngono. Ayo coba kaya ngapa? Ayo Mas Widi Gareng blendrong dibukani kanthi bonang. Ya, Sapa sing bonang? ya kuwi saiki bondan sing bonang. Oh, ora bolot. Ora bolot nyelentrem. Mau ngawan saya. Mungawan saya piye? Oh, mau bengi ding le saya. Ngopo? Dadi pawang jatilan. Ngasih ketonto mau ngebis dadi hus. Monggo Mas Bondan, yo. golek mike. Wah, sareh. Adoh parane sareh. Sareh. Kowe iso turu kowe. Hah? Kowe iso turu mau. Turu terus aku munggah bis rukup sarung aku. Lah aku
cilakane aku. Lah ngopo? Munggah keri dhewe ora uman jog. Lah terus? Awor sopir. Lah iki sinden mono sing lowong siji ngono kok. Endi? Lah iki, kae. Kuwi iki barang. Wah, kuwi jenenge malak kuwi. Mau jane arek tak mori ning kok ndak kasus. Ya jane iki ra apa-apa, jane iki dalang ya nek karo sing rebabe dalang ya awor dalang. Wiraswara kok awor dalang ngono ki wah. Jan. Sapa kuwi? Ling ngrungokke iki amu ning bis iki jan gayenge ra jamak-jamak. Barang mudhun kok rasan-rasan. Mudhun terus mampir ning rumah makan jerukmu gulani apa ora? Wah. Heeh. Jebul ora ana sing digulani. Ya Termasuk nggone aku barang sing jenenge teh tawar. Ya ora dadi boyo punapa. Heeh. Bangune sowan wonten ing Sanan menawi mboten lepat. Ya. Sukorejo, Gandusari, Trenggalek, Jawa Timur adoh parane. Iya. Alhamdulillah sowan wonten dalemipun Bapak Suminto dalasan Ya. Ibu Yayu. Ya. Wah, jan duwe gawe wis ngene iki. Oh, mongko daleme Bu Yayu monggo transit Wiyaga wae. Transit yoga-yoga. Nek ya sing gedhe pangapurane nggih Bu Yayu, wong nek wiyaga ki do suker. Lah ngopo to? Lah kae mau lho. Rokok ting blasrek. Kopi. Sembarang. Rawon do tanduk. Ora do nyenengke kanca-kanca Ning iki. saking pradai Ibu Yayu lan Bapak Nggih. Suminto ya wah ya awake dhewe ya disubya-subya. Teko langsung diaturi Darno transit. Iya. Lah teko ana sing yoga mah nyingkire kancane langsung jupuk minuman iki nek ora sing rebab iki jan bajigur. Ana kon sing rebab iki kancane ning ngarep gayeng-gayeng dongan karo kancane kok disingkirke ngono. Mikir ngono. Ngopo Mas ngono. Lah kok langsung jupuk minuman iki ora sing kena nggo dadi tamba. Alhamdulillah mugi-mugi berkah barokah kunjuk sedaya kulawarga anggenipun nggadahi gelaring tasakuran ndhaupaken putranipun inggih menika Mbak Merita kalian Mas Ahmad Bukhari. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, linambaran berkah barokah, dados keluarga ingkang bagya mulya. Berkah yuswanipun, berkah rezekinipun, berkah putra-putrinipun lan samangke berkah tedak turunipun. Nggih, amit-amit ingkang kagungan gongso lan ringgit menika Bapak. Nggih. Menika Pak Lukito nggih. Nyuwun apunten nggih, Pak. Pak Lukito gamelane nyamleng, wayange ya apik. Wah, cemekel wayange. Cemekel apa meneh? Nah, mau ya disambati karo kancaku ya kuwi kadangku sepuh sing ngerbab kuwi. Suk delenkas aku yasa ya kaya ngene iki gamelane. Saiki gek nicil, Mas. Heeh, nyicil apa? Nicil gawangan kelir. Wah iya. Ning sing ge tumbal iki sing demung karo bojone. Wah iya, arepe dipamerke wong sing ge tumbal sing demung karo bojone kok. Ora ndek dhuwit kok kenyang kelir. Iya. Ning alhamdulillah muga-muga berkah barokah samudayanipun. Wah, cak sing keri Mas Cilaka ki aku. Piye? Lah kanca-kanca ki do seneng tekan nggone langsung do adus. Heeh. Lah aku arepe adus kok entek banyune Mas mau. Lho, entek banyune piye? Lho entek banyu tak cilike ning bak. Lho wis ora ana iki. Barang yoga semene koe, sinden semene koe. Wah, jan. Ya. Iki apa jenenge karawitane? Nada gongso. Oh, nada gongso. Laras gongso. Manut pamplete to Mas sampeyan iki. Oh, nada gongso. Lah iya Ki Wahyu Prastowo. Ya, dikancani karo Mbak Tatin. Mbak Tatin. Heeh. Mbak Tatin Pitot. Ya, dipeloke Mas. Yo, biar pelok. Apa iki spote? Jiji. Ayo. Mawar maning. Wah, yo yo.
Mbak Tatin. Nggih, selamat malam. Alhamdulillah. Mbak Limbo, Mbak Cangi. Nggih. Sowan wonten ing papan punika Mbak Tatin. Nggih, wonten dalemipun Pak Suminto. Pak Suminto lan Ibu Yayu. Yayu nggih ingkang kagungan kersa apa jenenge menikahkan anaknya yang bernama Mbak Merita dan Mas Ahmad Ahmad Bukhari nggih. Pekgo. Heh? Pekgo. Pekgo ki apa? Ngepek tonggo. Ya jenenge jodoh kuwi ora ngerti ya, Lah iya. Mas. Iya. Ana sing jodhone tekan kono-kono, ana sing jodhone gur ganyuk nang ngarepe ya ana. Oke sing ngono kuwi. Wi mesti pas Mbak Merita terus Mas Ahmad Bori kayak mipi gabah terus ping ping. Nah, ya iso wae. Kabeh apa? Kene iki Kene parin napa mboten, Pak? Pari kene pari. tapi niki mau nggih napa nggih niku cilik-cilik ngen napa boto niku boto napa Gendeng. Mayoritas niku Pengrajin. pengrajin gendeng. Berarti mipi Mipi gendeng. gendeng lagi gawe gendeng. Ki gawe gendeng terus Mas Ahmad Bukhari ki gak gawe gendeng, mipi gendeng. Mbak Merita liwat. Terus langsung tuing lho. Dadi apa? Dadi dongeng. Ya dadi Jodone. Ya dadi jodone muga-muga langgeng sak lawase. Langgeng, Hanya amin, maut amin. yang memisahkan. Amin. Pokoknya sekali iki terjadi. Pokoknya satu kali jadi, jangan sampai 2 dan 3 seterusnya. Aja seneng apa? Iya, aja seneng dadi manten. Ya. Ya mulan iki kaya kowe barang kuwi kan wis duwe bojo ta. Wis. Saiki wis duwe arep duwe anak. Wis. Dan koyo ngene iki, wah, Kowe Apa? kuwi Ora kepengin. ora kepengin terus sinden kok ngene iki. tetep bojoku. Weh. Dadi tetep sing paling ayu bojomu. Bojoku. Welok. Nek Malu ning tindak omah, elok tenan nek iku. ning omah. Oh, nek nang omah. Lah nek ning jaba Nek ning jopo ya tetep ya Ya ora kok kudu Kudu ayu bojomu. Kudu ayu bojone arep nang Aja ndi duwe- yo kae. duwe pengangkah kaya ngono. Kowe tetep kowe kudu tetek atimu nek kowe weruh wong ayu ning dalan kudu tetek, kudu ayu bojomu. Aja kaya ngono kuwi. Bel, kowe. Kaya aku iki lho. kowe ya nyatane ya. Alah. Aku ki ya ning dalan ki ya wah iki aku ki saka ngomah aku ya pamit karo bojoku arep dolane. Mak aku tak dolan sik. Iya wah saiki kok kowe mundak cantik to, Mak. Ayo kaya ngene iki ya kanggo kowe kok, Mas. Nah, aku seneng banget ngono kuwi. Wah, tetep ayu tenan bojoku. Ning dalan aku bonceng motor. Wah. Weruh wong ayu nganggo kathok cekak kae dasar kulite putih. Wah, nyalep aku set ngono aku weruh. Wah, tetep ayu bojoku. Ning Tetep ayu bojoku. Tenan? Lah tak salib eneh. Tak waske raine. Wah, yo tetep ayu bojoku wong aku wong tetek kok. Mulih, Des. Tak sawang bojoku. Wul yo ayu kae mau jebulane. Kowe ya tunggal dene, nek ora kepengin di raupi parut ki rasane kono. tak Saiki andani nek ya. raupan parut iki saiki jan iso perot tenan lho saiki. Lah ya tenan piye? Bojo meh kaya parut, Mas. Kok piye? Neko-neko wow. Ora diparut. Jane iki ora apa-apa wong lanang ki nyawang wong wedok Ora nyawang apa-apa wong toh? lanang kuwi Ora wis apa-apa toh? jenenge iki jenenge kodrate wong lanang karo wong wedok ki saling mengagumi tidak Nah. masalah. Ora apa-apa Cocok. to. Tapi sing dadi bojone kuwi ya mung siji. Kuwi mung gur sekilas apa ya jenenge? Gur dinggo mengagumi tapi bukan memiliki ngono lho. Wah, ya tetep ora nek sing gendang. Sing ngendang sing endi? Sing kae apa sing iki? Ora. Aku ora wani bengi Apa? karo sing ngendang. Lah ngapa? Bengi iki aku dijak dolan. Dolan nang kene to. Ya ora piye. Sugeng dalu Pak, nderek tepang nggih Pak nggih. Nika nderek ngampil. Gongso. Tak gawa Bali wae apa ya? Kowe rak tenan larase wah jan. Lah iya. Nggih, pokoke niki nderek tepang ngagem masyarakat wonten Sanan. Nggih. Sanan sedayanipun nggih menika wujudipun Tatin Titot nggih ngenten iki Pak Bu. Menawi panjenengan wonten YouTube ketok iki langsing nggih sak menika nggih langsing. Nah iya nek gedhe ngono kuwi ten Tatin Titot. Aja ngasih cilik. Lah ngapa? Nek cilik dadi apa, Mas? Ayo Tatin Titot, gedhe iki Titot. Ayo nek cilik apa? Aku ki ngomongke nek gedhe kok. Lah iya. Awake kan lemu Tatin. Ayo pantes nek dijenengke Titot. Nek nek umpama cilik kaya Okta iki dadine Tatin. Apa? Ayo. Muni, sapa sing Ya. muni? Ana sing muni titit mas apa?
Sembarangan. Ora apa-apa wong Kene duwe. tak selendrike. Eh, Nggih, Pak. Wah, nggih, wah, matur Iki. sembah nuwun. Damel Pak Tatin. Nggih. Udu kowe nggo Tatin. nggo Yo. aku. Yo nyo. Nggo aku jenenge iki tanggung jawab. Nah. Tenan Eh. kok mau sing digrungsung wong iki ya Mbak Tatin. Ning aku mau wis digrungsung ibu-ibu. Heeh. Krungsung ki apa? Ngapa grungsuke Yo dikruyuk? dirubung. Rubung, heeh. Dirubung karo ibu-ibu. Wah, ambune jan bawang. Kaya Ambu bawang. jenenge wae ibu-ibu iki srek. Iya wong ibu-ibu saking sekut gumregute anggone masake karo awake dhewe. Wah, iya jos. Heeh, ya wis. Tanpa ibu-ibu awake dhewe ora iso soto, bakso, Nah, rawon, rawon. jos. Matur nuwun Ibu Yayu menika nggih. Wah, jan. Oh, Ibu Yayu menika. Atur Bu nuwun. Yayu. Oke. Ngopo to kok dadak Bu Yayu ngadak ngono ngapa? Bu Yayu. Biasa wae Ibu Yayu. Lho, iki kudu ana penekanan. Oh, kudu ditekan to. Lho, Ibu Yayu. Bapak wonten pundi, Bapak? Ayo sing ndi? Endi ayo? Lho, Pak Suminto sing endi? Pak Suminto iki lho iki Ndi? wae ditanggap ora ngerti. Pak Suminto iki lho lho lho. Endi? Lho, lho. Endi? Lho, lho. Ya ki manut delok kan jempole. Andi wong jempolmu ora mandeg mlaku terus ngene kok. Pak Suminto. Oh, lagi tilem. Oh, Ayo ditanggapke wayang malah bobok ya. Weh lho ya kesel kok ya. Lah mah kaya mantene barang iki. Mantene ya wis. Weh lah ya saiki Lah, iki iya. iki rak le pentas rak pindah ta ora ning kono. Lah iya. Kono mesti sepi. Ora. Wah, mesti Karang kono sepi wong ana layar tancape ya ta. Wah, bengi anggere nek jam 2 metu. Wah, enak tenan. Kaya apa piye? Nggih menika wonten layang Mas Dalang. nggih. Dipun waos, Mbak. Nggih, nyuwun sewu Mbak Tatin. Kula saking Abah Penceng, pimpinan jaranan Krida Samudra. Oh, pimpinan jaran mriki ki ya akeh jaranan, Wah, Mas. seniman pancen akeh Cara kene dhewe iki. ya jatilan. Jatilan carane dhewe ne jaranan. Jaranan, tulung agungan apa jenenge trenggalekan ngono ya eneng. Wono Nyuwun. Ya apa sing penting sing gedhe pangapurane ya awake dhewe wong saka Ngayogyakarta dadi Nggih. mengko nek ana gegendingan wonten bapak-bapak ingkang nyuwun gegendingan cara mriki ya nyuwun ngapunten wong ya. Nggih, pokoke iki budaya yang dimanapun itu saling melengkapi. Nek umpamane awak dhewe saka Yojo ya kaya ngene iki Yojo, saka Trenggalek ya kaya ngene iki Trenggalek. Iya. Saling pokoknya bermacam-macam adat budaya itu punya Sama. kita. Pasti semuanya. ada ciri khas. Iya. Awake dhewe saka iya. Wis saka Wonosobo kok. Lah aku Nyuwun tulung dilagokaken lagu Ninggal Katresnan. Nah, Wah. Nggih, matur sembah nuwun jaranan Krida Samudra Sukorjo. Iya. Nggih, menika sampun nyawer Rp200.000. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Berkah barokah nggih Mas nggih, laris-laris. Ya contoh ya kuwi sedayanipun. contoh sing seniman saling menghargai. Iya. terus Ya, mau ana meneh apa? Pak Dene manten Pak sapa ya mau ya? Apa njaluk apa? Podang kuning. Oh, pedang Oh, kuning. njaluk podang kuning. Heeh. Pak Iki Mu uga sinten di ya? streaming lho Mbak Tatin. Oh, nggih nika dipun streaming kalian Jogja Jogja Live. Live. Jogja Live streaming datose Ya. anu menawi panjenengan gadah saudara atau yang ada di luar mriki mangkon delok HP terus dinunul Mankon. kan delok HP dinunul jenenge apa ta ki? Jogja Live. Jogja Live channel. Nggih. Live streaming. Live streaming tadi malam hari ini yang mendelok itu seluruh dunia, bukan hanya yang ada di sini saja. Oh iya Mbak Tatin, piye Mak mau ya uga ana saka bapak-bapak Sinoman mau ya titip Menapa? nyuwun lagu Caping Gunung Dijenglengke. Nah, Ampun nggih. kesupen Mas mangke Caping Gunung Dijenglengke. Oh nggih Pak, siap. Oh nggih, siap. Menika iya. kampun diremian monggo kula manut. Caping kalian. Gunung riyen Oh, dibuka nggih. rasane kayak engko baru minangkani pamundutan saking kayak iki ana ya ana WA engko ya aku tak wacane engko. Siap, ya. Oh nggih, siap. Wah anggar buka YouTube dalange Ki Wahyu Cegrek ngono ki mesti wah. Oh. Metu. Wahyu Prastowo. Prastowo. Jan dalange dasar isih enom ya to. Heeh. Heeh. Dagelane ya isih enom. Heeh. Ning untune wis entek.
Ya kuwi jenenge dagelan metik ya ngono tanpa gigi, Mas. Yo, capek gunung dijeglengke. Nah, yo. Yo. Saben bengi nyamang Yo, Wot yet wot. Wot yet wot. wah, jeglengmu ki apa? Pripun Bu jenglengane gareng? Emak telepik. Kae lho ibu-ibu sing mriksani me nganti guyu. Wong oleh mumbul wis ra karo-karuan kok jebulane mak plik. Aku ya gede cilik rombongan. Mangkate bareng ngebis. Iya aja salahke aku kok ya. Kowe turu kok mau. Lah ra ono penggawean kok. Lah jenenge iki kowe iki kon melu bis. Ayo. Kuwi ben iso ngobrol karo Jagongan kanca-kanca, karo jagongan kanca-kanca. kok malah turu. Ayo. Kepiye engko ki ngenam-nam kanca-kancaku kepiye nggone nyambut gawe ben iso kompak. Lho. Kok malah turu? Lho, iki acarane dolan. Heh? Dolan iki acarane. Telepon ki. Lah iki nyenyengit mau jare. Nyenget piye? Iki bengi iki garenge bakune dolan ngono. Ayo manut karo sendika dawuhe Raka Mas ingkang sinuwun tulus sandistara. Nek dolan kok dadak anggo macak Heeh, dandan macak orek-orekan dan- iki ngapa? Heeh, ayo. Lho, Kowe rek ketoke nek kowe iki dadi gareng ngono apa piye? lho. Nah, nganggo kaya ngono nganggo sandangan kaya ngono barang. Dadak diorek-orek raine. Madhep rono. Mbak manten datang. Weh, Mbak Manten. Weh, jen ayune padha bojoku. Bojomu gawa rene ngapa? Meh padha. Oh. Saiki gandeng ono Mbak Manten, mau kan Mbak Manten urung nang kene. Saiki ndongake nang ngarepe Mbak Manten. Ayo. Mbak Manten, Heeh. mugi-mugi dados Apa? keluarga. Mugi-mugi kok Mugi bagi. Sik ta, ngono kok grogi lho Mbak Manten kok. Lah aku ora grogi karo manten ini grogi karo jajare iki lho. Lah ngapa? Sing ndi sing ndi? Lah, iki. Iki Mas SD Saroh Budi. iki. Tekan ono Mbak sapa? Ayo. Iya. Mbak Manten selamat nggih Mbak Manten nggih. Mbak E. Sapa? Iki ki mlaku dhewe Mas tangan iki. Lho. Mbak namanya siapa, Mbak? Waduh, semua. Inilah Mbak Merita. Semoga menjadi keluarga yang bahagia. Nggih. Nah, Langgeng ya Mbak. Langgeng. Lawase hanya maut yang memisahkan. Mugi keluarga Ibu Yayu juga sehat selalu, lancar rezekinya. Pokoknya semua diparingi sehat bagas waras Jos, nggih. Bu Yayu kalian Pak Suminta. Suminto niku luar biasa. Hmm. Iki ora ming kok peresmian Mbak Merita. nikahan Heeh. ning yoga dalam rangka peresmian Apa? cagak listrik menika alhamdulillah kanthi ninggih Ngawur ngono kok cagak lek kok diresmikan. Kok biyen iki seneng ngono kuwi Mas, kok diresmi. Mas, Mbak Manten mau minta lagu apa atau Bu Yayu nanti Nggih. biar Minta lagu apa? Ma- Wah, malam pertama. Wow. Oh, Malam pertama sing piye lagune? Malam ini malam pertama. ngarah. Wira liku-liku nadamu iki. Liku ta kuwi? Heeh. Udu ta? Udu. Udu. Baca kira sing malam ini malam pertama. Sekarmu manut. Mau sing dangdute ya jos. Dangdut sore Wah, mau. dangdut sore jos. Aku seneng lagune sing terakhir. Endi? Iya. Dasar kau keong racun. Dasar kau keong racun. Baru kenal kok ngajak ketidur. Sip Mas, lagu terakhir mau kayak. Lah ya lagu. Kowe yo gatekke tapi. Loh, Mah lagu biyen-biyen ya mau sing metu ya. Wah, malah hidup nostalgia penuh tenan. liku-liku. Ah, Mbak Manten mau nyuwun lagu apa? lagu napa? Medun neh, ditekoni medun. Nah. Nyun lagu napa? Wah, oh nyun lagu nganu Mas. Mbak Manten nyun lagu Tanjung Gunung. Wah, Ya ora mungkin Mbak Manten Tanjung Gunung. Tanjung Gunung iki dawa banget e. Bu Yayu, Bu Yayu, Bu Bu Yayu. Yayu napa? Iya, yuk. Onang-onang. Bu Yayu. Bu Yayu Matur nuwun ngomong.
nggih Bu Yayu nggih, pun nimbali kanca-kanca saking iya. Nggih ngoten niki kawontenan kanca-kanca Yojo nggih ngoten niki kawontenanipun. Dipun pangapunten nggih. Napa nyuwun lagu napa? Podang kuning. Podang kuning manuk. Iya, engko ben karo mikir. Kalih. Oh, Taman Juruk. Nggih. Karo Laiwung. Laiwung. Minta lagu Laiwung. Liwong. Liwong. Ibu. Lagu Cina. Oh, apa? Laiwung. Liwong. Liwong. Saiki mau jenglenge kowe kurang pas to. Ana Mbak Manten dicontoni carane jengleng sing pas. Sip. Niki kula pengalaman iki ya. Angger manten anyar ya to. Wah, le jengleng kudu sing mempeng. Ben ngapa? Ya ben tenger-tenger. Ngarang. Heeh. Wah, yuk. Dasare sone ya nyenengke. Nyenengke, Mas. Jemblenggur. Horeg tenane. Jem apa? Apa iki? Jemenggur. Jembenglur. Jembenglur. Wah, wis kuwi. Sik, iki ana dagelan dirubung tawon to iki rumah Oh, aku ya wedi to, Mas. Kok nek ngentop lho, Mas. Aku wedi nek dintop tawon. Alah. Lah ya. Ditekoni sone napa namine? Sone namine napa, Mas? Hah? Diva. Diva. Audio Wah, sound Jan, system. Ora ning Yojo, ora ning kene ya ketemu Cintaka Bala-bala Upata dadi. Lah apa? Lah ning kono gedhe. Ya beda kok ya. Oh, beda ya. Terima kasih, Mas. Jos Jis. Ya. Yo. Bajot iki lek jengleng iki. Tak contoni, Mbak. Wong jengleng dadi manten anyar sing ngene iki. Beres. Ngene iki. Kurus itu wis maju. Nanu. Tekan ngendi to mau? Aki pisan ya. Yen mamajang. Wah, iki jane lengan po kentrungan iki jane. Endi? Iki ta. Iki nek nggo ngantel kowe ya iso semaput lho kowe. Pengen? Wah. Enggak usah nesu, sayang. Sayang emang aku apamu? Loh, kita kan nganu. Apa? Yen mamajang Sip. abang karo Yuk. What yet? Wow. What yet? What? Ayo. What yet? What? Lihat what? Delokke aku kudune malah kowe delok. iki kokean polah tok ning ora pas. Ora faedah. Tak kedendang, tak dendang, tak. Nek angger kok aku. What yet? What? Ngono langsung jrek. Oh, piye? What yet? What yet? What yet? Jrek. Oh, jreng. Jreng. Jong isin-isinke. Ya. Dinut kanca-kanca. Dinut. Tak kuda. Ayo. Deng tang tak dang deng tang deng tak. What yet? What? Wes, muni ta? What yet? What? What yet? What ya? What yet? What ya? Nganggo ngene barang. Suwe-suwe alon-alon kok saya maju. Lah iki sing lah jare caping gunung dijembeng. Jengleng. Jegleng kok. Kanca-kanca wiyaga iki dadi tak kedendang, tak ndang tutuke diangkat terus jreng. Berarti tutuke diangkat jreng. Pak kula sangger tak kedendang nek wis kene iki what yet? What? Ndang. Tutuke diangkat. Oh angger kok what yet? What yet? Ngono kan? Oh kurang sih. Oh. Ndang. Ngono. Ketakku. Ayo. Tak dendang, tak ndang terus angger kok what? Ngono terus dia jreng. Tutuke diangkat jreng. Nah, awas lho, tak kedeng ya. Ayo. What yet? What? Kowe iki
bareng apa ditabuh piye nganggo apa ngono lho kok mung diangkat tok. Tutuk siji-siji. Oh, tutuk siji-siji. Ah. Saiki kembang sik bar wingi kok ditutuk siji-siji. Nah, ngono lho. Kembang wae. Wah. Ngapa ta kowe iki? Ayo kok cengkoke kok kembang wae. Segeding. Pak Dudingdung. Pak Dungding. Ayo. Ya ngono ya, angger tak kedendang, tandang, tutuk siji terus Pak Dunding, segeding. Sing dina ti sing ndi to? Ene Oh, segedung mau. tak kedendang tak buat tutuk siji lho, segeding. Kotahan guna What? Ya, son, what? Maling. Kok maling-maling? Lagi makan tutukan arep golek maling. Lah jare kon nabuh siji. Kon nabuh siji-siji. Bareng. Oh, bareng. Emosi arepane iki. Suwe-suwe nesu iki. Nesu. Bareng. Sing sabar. Sabar. Mrene dijak dolan. Nek kene disia-sia aku. Loh, memang ya kowe iki lek anu ora jelas kok. Ora jelas Lek ngakon senengane. Ndara Wiyaga. Tak kedendang, tak Dang. Ha iki tutuke diangkat set. Angkat set. Tutuke kamplenge ndak sekantane peng. Nesu. Ngono Kowe iki nesu. ngomongi ngono kuwi kaya kowe iki iso-iso nabuh. Iso-iso nabuh wae. SSN Mas. Apa? SSN mi. Sarjana seni. Sarjana Seni Nasional. Apa sarjana seni nasional ra? Ene Sarjana seni nasional. nasional iki Ene apa ene? SSN kuwi iki SI sarjana, SN iki seni. Ora nganggo nasional. Ora nganggo. Lah ene apa? Seni. Oh, seni to. Lah tak kira ki, oh nek seni ki pesing. Karepmu. Ndara Wiyaga nggih ngaten iki nggih. Duduk bareng nggih. Tak kedendang, tak ndang, ndang terus duduk bareng. Nah, ngono lho. Saiki apa mengko? Ya sesuk tani bongkar tarope ya saiki. Ya saiki akan Pak Tulus. Tak kedendang, tak ndang, ngeten iki Pak Tulus nggih. Klamit nggih nek sewu nggih. Wedi terus ngendang. Wedi wae. Jeruk tawar sih. Ayo, ketak kuda piye? What? Yap. Sip. Astagfirullahaladzim. Lah ngapa? Mat-matan we, mat-matan. Mat-matan iki piye? mat-matan. Mat-matan iki ngene iki. Ya ora teges mat-matan ki terus do ngematke aku kabeh ngene iki. Lah piye? Ya wis ngono lah. Saiki wae dipalarke awak dhewe perang ya. Nah. Capitan. Pacitan terang dung dung jreng. Dulu ding tak entak terus kena iki perunggu ya bre ngece Pak lu kita we arepena ya gamelane melong-melong Yo, Pacitan yo. Dadi apa ta? Luput iki kepiye? Kok kayake kaya ora senengi kepiye karepmu ki? Nangis.
Kono kok dadak guyu barang iki ngapa ta? Aku iki nangis. Kok guyu. Ngopo aku nangis? Apa? Kepidak iki lho. Oleh petok tenan nak gareng. Ora iki sing pakem iki. Pakem. Yo, tenanan. Iya. Wah, rapi ayo. Iki yo dagelan iki aku. Dredeg aku. Aku dredeg ndakul kok ning ngarepe dagelan iki. Mas Keswanda. Wis mulai saiki mulai. Madeg dagelan. Sesuk ki arep nyandang Bagong. Wis, le nyrampat wingi ning ngene kok. Pak Keswan. Yuk. Pacitna. Aku jane sakit lho, Mas. Lah ngopo? Ket mau mbok upek-upek rapas terus. Wis. Lah ya piye ta? Gur malpraktek. Gur ket mau klotek rapas. Aja maido. Ngapa? Nggon aku cilik. Kayak ngapa? Hah? Aman, Pak. Ngebisa mulih kare. Kon mulih kowe ngebes dhewe. Lah wong nandangi wong yo kaya ngene nek kempit tak ya wis rampung to Pak kene. Walah kaya dikempit memang mapan kok. Yuk. Panas. Parikan Mbak Tatin kagem temanten kekalih. Oke. Ayo saka jenengan. Yo. Lunga mangilen. Lunga mangilen. Tuku tampah. Tuku tampah. Kagem pinanganten mugi pinaringan berkah. Allahumma amin. Ya, iki sindene dianu sisan. Cindene urut saka kana ya. Karo perkenalan Mbak namanya siapa? Nah, iki sinden menik-menik kaya ini seneng ya. Yo. Lah. Sugeng dalu. Nah. Derek petepangan nami kula. Sik. Mas, mic-nya tolong diunggahki. Wes, Mix sinden. Mic sinden yang pakai kabel ini buat perkenalan sama Parian ya. Ya, yuk. Ya. Cek. Cek. Dereng Mas. Dereng, Mas. Dereng kanggo mic liyane njajal. Donggake malih Mas. Apa doe ya? Ah, wi meso wi ndek. So. Ndek sapa ki aku ora kenal. Itun, Dek Itun. Ra kenal kok iki totoke ra kenal. Oh iya. Yo. Injih sugeng dalu. Nggih. Sugeng dalu. Derek pitepangan nami kula Okta. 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 Ki dalem saking pundi? Saking Bantul, Yogyakarta. Parian Mbak kagem Parian. pinanganten napa kagem keluarga Pak Suminto nggih saged napa kagem masyarakat wonten sanan mriki. Ya. Mang milih. Kagem penganten nggih. Nggih, siap. Ya. Kembang mekar, Kembang mekar. kembange melati. Kembang melati. Mugi penganten anyar, lancar rezeki. Allahumma amin. Amin. Jejer Mugi lancar rezeki. Yo jejernya. Kira do anu, kira do ketok rada seru nek muni iki. Siapa namanya? Nggih, sugeng dalu. Wah, ra tenan to. Maset dor. Langsung. Iki seru ki bar dikapake, Mas. Aku kesuwen le dodok ning Prambanan mau. Oh ini yang dodok di Prambanan ini ya. Nggih kula. Saka jam pira Pak Pitu? Jam 7.
Jam 7 tenan? Nggih. Oh, ayo Pak Tulus. Ini tadi karena Mas, kita itu agak terlambat karena tadi malam itu para wiyoga tanggapan di Kaliangkrik Magelang. Jadinya pulangnya agak kesiangan begitu. Jadi mohon maaf yang sudah menunggu lama ya. Enggak apa-apa. Apa payu ora mau? Non Payur. lah malah tentean kok, Mbak. Tentean. Parian namanya siapa? Oke, nderek pitepangan kula Via. Via Valen. Alfiana Saputri. Ya kalen. Nggih. Via. Nggih, Alfiana Saputri. Nggih. Dari mana? Saking Pathuk Gunung Kidul, Wah, Yogyakarta. Lek Gunung Kidul deh. Iya, Nek. Gunung Kidul bocah senengane mangan walang. Enak, Tiwul, walang, putul, putul. Podol terus apa jenenge kuwi? Ungkrung. Ungkrong. Apa to? Laron. Coro. yo ora yo kok jijiki. Kok ora iso ngomong pisan kok nyelekit. Kowe iki kowe ngomong pisan iki nyelekit karo kancane. Apa kowe duwe dendam apa karo Via? Via dendam kok piye? Kok Via kok mangan coro? Kok suwene meneng-meneng kok coro. Nyelekit Ya ora apa-apa jane nek doyan ki ora apa-apa. Oh, sing penting ki yakin kok ya. Ayo yakin-yakin yang bari mendem ora. Ya ora apa-apa. Mbak Via meneng parian. Kagem sinten monggo manut. Panen woh aren, Panen woh aren. sasirku. Nganti kelumah-lumah. Lho. Aren. Saking dhuwure lho, Mas. Wah nek lumah ya mau ison. Gigal. Lah ya gigal kabeh. Gigali apa gigali? Ceblok. Tiba. Jatuh. Nggih. Jatuh bangun aku. Mengejarmu. Iki ya tunggal. Latahi. Latah kuwi. Piye panen woh aren? Panen waren Nganti kelumah-kelumah. Terus Hilang. Kagem pinanganten. Mlumah. Ya kuwi. ya mengko. Mugi sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mlumah ki iso sakinah mawaddah rahmah. Lah ya Nggih. sebentar lagi Mbak. Aku tak mlumah turut dalan ngono ben sakinah mawaddah warahmah. Ya nek kowe mau mlumah nang dalan mah bandemi wong. Ya jejernya. Dalu. Kendalu, Pak Dalang, Mbak Tatin, Mas Gareng. Walek kowe Walek, iki. walek. Oh Mbak Tatin kok ngomatke gareng. Oh. Naminipun. Nama saya Intan. Mbak Intan dari Wates Kulon Progo. Wates Kulon Progo. Oh iya. Sampun garwa. Sampun. Mboten mancing garwane. Boten. Nembe tumbas daster. Oh. Karepe dienggo bojomu. Heeh. Parian. Parian, Mbak. Aku salat. Wah, tertib. Alhamdulillah. Salat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yuk. Ngajak Mas Galih. Wih, senenge ora salat. Ngajak Mas Gale kok salat. Ya kan kan ngimami, Mbak. Ya kan imame kan kudune ya bojone. Wis salat nek karo kejak galih iku ngene-ngene atahiyat. Atahiyat ki berarti ngacung. Lah iya. Atahiyat ki ngene ki Mas. Atahiyat ki ngene. Duding. Gandeng kowe salat sok titip atahiyat ngene. Ya. 5 berarti wong 5 titik. Lah iya. Piye wi? Terus lanjutnya. Mugi tansah pinaringan sehat kagem temanten kekalih. Oh, pinaringan sehat kagem temanten kekalih. Amin. Amin. Ya, Jejere. Yuk. Atungi kempel. Selamat malam. Selamat malam Mbak Tatin. Mas Ya, Gareng. siapa namanya? Ya, nama saya Cita. Cita dari mana? Purworejo. Purworejo, Jawa Tengah. Jawa Tengah. Kowe saka Jawa Tengah menang Jawa Timur. Iya. Cita cimuk. Iki Catita.
Wah, iki Pak. iki cita comel. Iya. Padha le cimuk. Yo, mosok iki cimuk. Yo ora nek aku kok cimu. Parian. Parian. Wah iki ketok lanange suwe-suwe iki. Tomboe ketok iki. Parian. Yo. Dina Senin dolan ning Guwa Lawa. Gua lawa kono. Kulon. Ya, yo. Pokoke Guwa Lawa kono kae. Aku tahu ndono. Yo. Sapa? Dina Senin. Mugi pinanganten enggal pinaringan putra. Allahumma amin. Wong telu ora kompak. Sing kene arep Allahumma amin ngono arep Amin. Allahumma amin. Ayo, Sandinge. Nah, sandinge. Nah, Iki sing padha aku. wis mboten asing malih warga masyarakat kene mesti. Nggih, Mbok Bile sampun enten sing sami kenal kalian menika. Namanya siapa? Nama saya Ayu. Ayu dari mana? Dari rumah. Dari rumah. ayo wong kabeh semene saka ngomah mesti alamatnya mana? Oh, alamat saya di Bantul. Bantul. Nggih. Yogyakarta. Yuk ya. Yuk ya. Yuk Arto ya. Parian Mbak Ayu. Ya. Parian. Arep mulai Ya wis esuk. ora ngerti dalane. Ora ngerti dalane. Terus Mugi temanten kekalih tansah langgeng tresnane. Allahumma amin. Ya, yo Mbak Tatin. Iki mau gareng urung ta? Urung po. Aku bareng to iki. Ya, kanggo Pak Suminto ya kena Bu Yayu. Pak Suminto karo Bu Yayu, yo coba. Manten. Oh, manten. Kain saten Weh. diwiru-wiru. Terus Mugi pinanganten manggih rahayu. Allahumma amin. Yo Mbak Tatin terus ke yo. Yo. Ayo. Latihan waton sarep orang ora ya. inumane. Panas sudan kok. Yo. Panas udan, ayo. Aku iki Mas kawan, nek aku omong-omongan kamu jangan berhenti ya, biar aku ngengnya itu kelingan ya. Iya. Orang malah domblong ngematne aku. Loh, Mesir kawan. Yo. Pripun Pak, ajeng parian? Pariane napa? Good morning. Selamat pagi. Baju kuning. Wah. Tepuk tangan kagem bapake, Pak. Jos, wah, jujo tekan kene iki. Bapaknya mah pinter loh parian. Oh, jos. Good morning. Selamat pagi. Baju kuning. Memikat. Dadi nek kanggone dalange beda. Apa? Good morning. Selamat pagi. Utumu kuning rasikat gigi. Mambu no. Yo. Panas udan panas aling-aling capek gunung. Yo, kanca-kanca. Misowa capek gunung. Yuk. Nadyan wadon sarata Suling sarane. Yup. Minum maneh banyu
Dangdute kur ya makur. Ben gayeng. Yo. Sekar bisa pancen ngene iki. Ngos-ngosan. Weh ben kelong dagingmu. Nek iso kelong tak nehi lho, Mas. Iya. Iki kanca-kanca iki semangat. Semangat heeh, tapi aku menggah-menggah. Lah nyok fitness. Lah ngapa aku ya wis push up mendina lho. Oh, tenan. Tak percaya tek kono Pak Tulus ya. Iya, sing push up itu kowe kok. Iya. Yuk. Sekar bisa nyaman desa lagi reja dipinangkani kita maoske iki lewat WA iki ya Mbak Tatin. Dari Pak Yuliono Madura nyimak selalu Yun gending ninggal katresnan napa sesideman. Wah. Aduh iki ketok sesideman barang iki. Ya engko. Oh nggih, pokoke setunggal boko setunggal dipun pinangkani Mas. Pinangkani heeh. Mas Dalang kula nyuwun lagu Caping Gunung kalih fragmen ketoprak suminten edan saking kula Yanto. Jogja oh ya engko dipinangkani. Nggih. Wis dipinangkani ya. Iki mau Caping Gunung wis. Ya oke yo. Iki gur kuwi kok. Apa mau sing anu bapake Mas nyuwun lagu napa? Podang kuning. Pak Dene wau podang kuning. Podang kuning. Lan Mbak Temanten wau? Mbak Manten wau
Liwong. Liwong. Nggih to, Mbak? Kata Bu Liwong ta wau nggih. Buyayu. Buyayu. Makin liwong terus padene Pakmu siapa tadi Mbak Manten ya? Tadi yang foto di sana Mbak siap tadi Pak. Pak Lek. Mudiken. Mugiren kok ya ra. Ayo aku lali. Ya dikancani sinden nggih, Mbak. Ya, Mbak Tia kalih Mbak Intan. Jumeneng sik. Oh iya. Panas mlaku orang gomo payung sandale diseret tamaane Bandung Surabaya geger wong sine Madiun Jakarta dan Cilukut tetap merdeka. Jeng menika sampun jumeneng Mas Dalang. Mau ana sing nyuwun podang kuning ta wau. Podang kuning. Saking Pak Dene manten. Nyapa sike Mbak Via karo Mbak Intan kuwi kalih warga Ninggal mriki. Disapa sik. Nggih, sugeng dalu sedaya para warga Dusun Geneng Sanan Sukorejo mriki. Kayak tulisannya cetha banget. Lah nggih niku lho Mas. Mugi-mugi sedaya warga mriki tansah pinaringan sehat bagas waras nggih. Amin. Rezeki ingkang lancar barokah. Amin. Yo Intan iki. Napa? Nglekar. Bocah iki kok dikon. Ya ngaturke panuwun apa ngaturke apa kalih warga masyarakat kene ngono. Nggih, matur nuwun kagem masyarakat ing dusun mriki. Kalian Ibu Yayu. Sudah menerima Yayu, kita Pak nggih kalian. Suminto. Pak Suminto saputra keluarga. Nggih, matur nuwun sampun menampung kita. Menampung. Kaya pengungsian wae. Barak. Ya Mas Video apa mau? Podang kuning wonten ninggal katresnan ugi. Nggih. Podang kuning sithik dibawani. Iya, siap. Ayo Mbak Via. Podang kuning. Grambyang Mas kawan. Dung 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 dung, dung. Agi Topo Nendro. Bapak Dwije. Bapak Dwijo. Aku kok. Ya. Yuk. Nadyan wujud temung paksi. Ayo diarteke Mas Widi Gareng apa iki? Walau hanya seekor burung. Meneh. Agamita lineng brangta Yang bisa memikat hati. Apanya? Manuknya. manunya. Manuknya, iya. Podang kuning kok ya. Ya Mbak Intan. Halus manis yang sam makake. Permene diulus ya, permene diulus ya. Mah kaya nganggo kol-kolah ning semak. Ikul kolah kubro tidak. Halus manis dan Menyenangkan. Manuke alus. Podang. Manuk podang kuwi lho. Alus tur manis. Ah iya, nek lek Menyenangkan. kecap. Wek kok kecap barang. Ayo mesti legi kecap to, Mas. Sing kenal lagi iki ya legen nutu kecap. Ayo. Kecap iki ana sing kecap asin. Dicelup kecap sithik ngono. Yo kecap manis. Dicelup kecap sithik. Manuk kok dicelup kecap. Mbak Intan. Sewengken kula Sudah lama saya berkelana. Goleki si podang jena
mencari si podang kuning. Iba bunga Senangnya dalam hati bila beristri dua, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Perdamaian, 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 perdamaian. Piye iso kesetrum? Iki sing jenenge perdamaian patet songo. Iki podang kuning kok mah dadi perdamaian. Lah iki Apa ya? walah, Saudara. garapan Ibu bunga ing atiku. senangnya dalam hatiku. Engko juk layong dinyanyake. Piye mau? Bila beristri dua, siji wae. Sisi wae rantek kok dua. Yo, kari dhewe. Ya Mbak Pia. Nyanding bisa dadi tamba Podang kuning monggo. Ayo via sik yo bukane yo. iso awaning omah wis ora kasan haluyuran anggole isih ketak sayang pengobeng diperangkanku golek ora kosa iso awan nganti wengi man yen nganti liya kayang tak sawang meneso
meneh. Pindah pelok. Peloke. Peloke napa Mas? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan dari Jaranan Krida Samudra Sukorejo. Sukorejo. Mbak Ayu, Mbak Tita kalih Mbak Okta. Meneng. Ayo disepati kanca-kanca. Ayo. Yuk. Dolala ayo. Yo sing semene-mene iki lho. Kathoke semene. Wah, sip. Lanang to nek ngono ki. Ayo. Kon asline lanang. Ayo ning saiki ditarekke karo sing wedok-wedok. Saiki nggon aku ya wedok-wedok. Seneng ta kowe ndelok? Seneng terus gelutan. Ya ora. Nggih menika minangkani pamundutan ninggal katresnan Mbak-mbak. Ninggal katresnan. Iya. Dung tak tak ngono to kanggo kuwi ora. Manut kanca-kanca. Yo. Ono ning. Yuk. Yo, ayo Mas Yudi. Yo. Piak.
Diratani Mbak Tatin wau sinten wau kang nyuwun napa mau malih wau. Krijo Samudra. Hah? Niki mawon nyuwun apa Mbak? Apa Mbak? Apa lagi? Oh, ini Mbak manten. Tanduk ya. Siap. Siap. Apa Mbak? Cidra tuan rumah. Mas Sumito. Sami. Oh, nyuwun lagu Cidra. Cidra. Janji. Hah? Cidra ya, saya tak tanya dulu, gandeng ini tidak ada keyboardnya, bagaimana teman-teman? Bisa ya? Bisa. Kepiye lagune? Cidra janji. Ngawur. Ya. Cidra ki sing Saya cidrane sing piye, Mas? Wes sak mestine kuwi tuh. Cidra satu yang mana? Iya lagunya sing piye lali, Mas? Aduh, Mas aku ya lali ngebleng ya kayak ngantuk ngene iki. Hah? Cidra satu goleki. Cidra satu. Oh, berarti sing wis sak mestine. Nah, ati iki nelongso ha kuwi. wis sak Ciro mestine. lupatmu. Nah kuwi gelem. Ciro lupatmo na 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 nen nen na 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 ne. Kuwi malah bojo loro. Na na ne. Iki bojo loro ngawur. Ya. Via. Ya bareng-bareng nyanyi. Ya Via. Cidra janji. Itu ya. Iya paling. Kayak cendol dawet kae. Ayo Via. Apa meneh? Yo ngadeg no. Ayo Pementasan. jumeneng kok pementasan kok. Pementasan. Wah, Apa? kaya gotongan wae ngewangi. Iki pamane ora patiya jodoh ya mangap ya. Soalnya tidak pakai keyboard ya. Ya, garap jatilan kok Jatilan yo ya. Wah, anggere kok anggere ketuke Nemo ngono wis. anggere ketuke tung tok gitu gulung tak tung. Oh ya. Beres ngono. Yuk, Keris. Mas. Yudis. Lagune sing kepiye anu?
Mbak Via, ayo. Sak mestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani. Tangannya di atas. Yo, kakinya di atas yo. Kaki. Gitu, niku. Iki kita hot ta? Oh iya. Oh iya. Nah, adate sik kae. Sing piye? Kuwi. Iki lagu. Palindo adate cerdas kok ae. Iki lagu ambiar. Lagu ambiar. Cek Mas lagi goleki iso apa ora? Piye do Malindo? Nah. Sebentar ya, kawan-kawan. Iki ki nganu ketawan. Ipan jare biasane Ipan Ipun. Iki wong karang ora nggo keyboard dadi. Iya. Nggih, laras. Wah diselingi liwong sik bar kuwi lagi Lah iya, citra ya. selingi. Nah, itu Kuwi Mas tadi liwong sik ya Mas. Bar iki lagi citra ya. Ya. Semuanya sinden jumeneng Semuanya liwong. sindan liwong yo. Gajeng kok. Yo. Nah, iki Ben ramot yo. spesial kagem Mbak Temanten. Nggih. Ah. Mbak. Sapa? Ayo Mbak sapa? Ayo lho. Lali harus sing bayar kok lali. Oh, rading dolan ding Widi ya. Dolan kok kowe Guran? Turu. Wis malih meneh, mau dolan. Ayo dolan sambil turu ning impen ngono lho. Nggih. Yo. Yup. Yo, lewong. Anggo mic to. Yo. Pargoe kok Pargiyo. Lah iya. Ya, yuk. Yuk. Sabda pandita. Ya. Ing sisihku. Aja ngentut lho, aja ngentut lho. Ngasih ketut. Pargio kok malah makrut. Niki pripun kanca-kanca sih ketemu Pak Urang? Urang ora iso. Ganti wae ganti. Oh Mas. Pak Suminto. Pak Suminto menika mboten beto keyboard. Niki mboten beto keyboard, nadane nek gen mlebu gamelan niku nek ngawur mengke ndak ora apik. Cek. Diganti liyane napa? Taman Juruk. Taman Juruk ki dadi iki. Kabeh sisan Taman Juruk. Taman Juruk nggih, Pak. Ya jumeneng neh Mbak Intan. Mas, main kelo gajihmu. Nah, karo dikeki Pargio kaya mau meneh, Mas. Nek sing nek Pargo iki marep rono to? Lah ngapa? Ya marep rono. Ngopo nek marep ngono ngopo? Ya marep rono nek marep rene iki ora penak Mas, marep rono. Oh iya. Ya engko kan ora kudu ngono ya ngene-ngene ya iso. Marep rono. Yo. Bareng-bareng nggih. Ya, lagune Taman Juruk. Taman Juruk. Ya, saka drum ta apa-apa? Tak dedak dedak. Nololi nonong. Ayo, mangga yuk. Ya, iya.
nakani Mbak Tatin. Sing tua-tua aja do nakal. Mas Wahyu? Nggih. Ada permintaan lagi. Pun boten wonten. Niki lho, Mas. Wonten to? Oh, nggih. Nggih. Mereka nyuwun nagih janji. Nagih janji napa? Abah penceng. Bah kok njaluk iki sing kibotan terus to, Bah. Mbok liyane sing nganggo gamelan ngono lho, Bah. Bah. Liyane iki apa? Iki nagih janji iki sing priye, Bro? Bebareng. Waduh. Lila atiku wis lila kuwi. Kuwi kok yo ora iso meneh nek ra kibot. Piye iso? Mopat nemo. Sik. Mopat luru. Goleki. Jiro lupat, papat, lupat mopat. Kei bojo loro wae to, Mas. Udu Bojo loro ya. Wah, iso wi. Bojo loro, Mas, ra sida. Bojo loro ki ya engko. Ayo. Ngono kuwi to. Oduk. Ayo kok. Kuwi sida rondo. Waduh. Yo. Nana. Jiro lupat mo, pat nemo. Nah kuwi. Na. No. Aku dikancani berdua sapa ya Bu Ayu sing lemu-lemu. Ayo Iki monggo. lemu. Yo. Ayo, iki permintaan bojo loro iki. Yo papat yo ora apa-apa. Lung dino ngono kata iki. Heeh. Tatin yo pilih sing lemu-lemu. Aku nek milih sing cilik tak ketok lemu dhewe kok aku ya. Ayo Mas Yudi yo kok kendang wae itu blak kuntak yo. Vokal ya kena vokal. Abang biru lampune disco. Awak kurang mikir bojo loro. Bojo sing lanang jalo disayang. Sing tuwa jero wakil ditinggal. Sirah mumet rapis
sudah ya. Apa meneh tuan rumah? Pak Suminto? Pak Suminto Pak TG. Suminto TG. Artinya apa, Pak? Suminto TG iki apa, Pak? TG iki apa, Pak? TG iki apa? Terenggalek. Oh, Aku ngerti TG apa aku? Apa? Juragan mobil. Oh. Oh, Juragan mobil. sesuk nek Bali nggawa mobile siji. Angger bayaran kabeh. Ya ora kok ya. Jaluk apa? Nyuwun perahu layar. Nah, ini jos. Pak Suminto, ya. Loro cak loro iki. Sing urung ngadeg mau di? Via karo Okta. Karo kempus. kowe mah ngopeni termos. Ya, yo. Perahu layar monggo. Nggih. Yo. Ayo Mas Yudis yuk. Jebul wis jam 1 kurang sithik. Ya. Ya pokoke dirata dumrata mengko diteruske nggon gara-gara. Nggih, siap. Mas Widi yo ketu gara-gara to? Gara-gara. Mbak Tatin nggih gara-gara. Nek ora arep bali dhewe apa piye? Ya Bareng apa-apa. sak rombongan kok ya. Ya satu atap. Iya. Ya teruske gara-gara kripik gedang kripik telo sithik eding waton rata, Nduk. Ya, Mak. Heeh. Ya. Wong ya iki lakone dawa banget disuwuni kalian Bapak ingkang kagungan kersa. Ya. Tan samar pamoring sukma sinung maya winaya ngasepi sinempen teleng ing kalbu pambukaning warana tan layap liyeping